Assalamualaikum, sugeng rawuh wonten ing channel Ella Tipe. Dinten menika kita badhe nyinau babagan panatacara. Tembung ingkang leres menika panatacara utawi pranatacara. Ingkang leres inggih menika panatacara, boten ginakaken R. Kenging menapa? Amargi panatacara kadadosan saking tembung panata lan adicara. Panata tegesipun tiyang ingkang nata, wondene adicara tegesipun inggih menika acara. Dados tegesipun panatacara inggih menika tiyang ingkang kajibah nata utawi ngatur adicara wiwit pambuka dumugi wasana. Sinonim utawi dasanamanipun panatacara inggih menika wonten pambiwara, panata adicara, panata titilaksana, lan panata laksitaning adicara. Salajengipun kita mlebet wonten ing bedanipun panatacara, pamedhar sabda lan pamwacana. Panatacara kados ingkang sampun kita mangertosi kala wau inggih menika MC utawi pembawa acara. Lajeng pamedhar sabda inggih menika tiyang ingkang kajibah mbabar sawijining perkawis. Tuladhanipun inggih menika khotbah walimah, ceramah, seminar utawi penyuluhan. Lan pamwacana inggih menika tiyang ingkang jejibahanipun paring sambutan. Tuladhanipun inggih menika pambagyaharja. Menapa menika ingkang dipun wastani pambagyaharja? Pambagyaharja inggih menika atur sugeng rawuh lan panuwun dumateng para tamu. Makaten rumiyin menggah pasinaon babagan panatacara. Benjing taksih wonten salajengipun inggih menika babagan syarat panatacara lan perangan teks panatacara. Menika kula damel sekedhik-sekedhik rumiyin lan benjing insyaallah wonten bagian utawi part kalihipun. Matur nuwun sanget kagem para kadang sedaya.